Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridwa'illahi ta'ala wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ilahun beragam Nabil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ilahun berarti Sayyidina Syekh Sayyidina Syekh bin Qadir al-Jilani wa Sayyidina Syekh bin Hasan Ali Asyadli wa Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya wa lima syekhina wa walidina wal jami'al muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan syekhina wa murabbi ruhina Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Mar bin Dua bin Yahya Abdullah umrahu fi siyah wa afiyah wa khususan jami' masyayikh Darut Tauhid al-Hasaniyah wa khususan sahibi hadzal kitab an-Naswaiyuddiniyah Damul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Walal musannif rahimahullah ta'ala wa rafa'an nabiyyu bi'ulumih wa maddana bi asrarih wa ajalina min barakatih fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma ma'uz zakati lan anapan utai nyegah zakat fa huwa maqaiku utai ma'uz zakat min akbaril kabairi kusna sangken luwih gedene dosa-dosa gede. Wa qad waradan teman-teman Mekah fi inda matnu zakat anillahi wa rasulih tasdidatun apa pengancam kang banget hailatun kang ngewahaken wa tahdidatun lan pauten azimatun kang agung wa yuhsyalan den kuataraken alamani zakati ngatasi wong sing nyegah zakat min su'il khalimati sangking ala pungkasane wal khuruj lan metu dunya saking dunya ala ghairi millatil islam yang ngatasi tanpa netepi agama Islam. Waqad yu'aqabu lan terakang dan siksa somani zakat qablal maut dalam sadurunge mati. Iki isa menerangkan pasal mengenai zakat. Wa amma man zakati fa huwa min akbaril kabair. Adapun seorang yang mencegah untuk melakukan zakat, orang gelem zakat, itu termasuk salah satu dari perbuatan dosa besar, gede-gede dosa. Maksudnya nek wong sing mencegah untuk zakat, contohnya ora gelem zakat, menghindari zakat, itu termasuk besar-besarnya dari golongannya dosa besar. Bahkan waradat fi anillahi wa rasulih. Dan ini pengetahuan tentang zakat termasuk dosa besar itu dawuh Gusti Allah ana, dawuh Kanjeng Nabi ya ana, pengancam tur ana sing menakut-nakuti sange Kanjeng Nabi. Merga ya banget gedene dosane nek ora dilakoni.
Wa yukhsha ala mani zakati min su'il khatimati. Dan dikhawatirkan seorang yang mencegah untuk melakukan zakat nantinya ia mati dalam keadaan su'ul khatimah, naudzubillah, wal khuruj minad dunya ala ghairi millatil islam. Dan dikhawatirkan dia ketika meninggal nanti tidak menetapkan tidak membawa artinya wis orang netepi agama Islam. Dan bisa jadi terkadang sebelum ia mati pun nantinya akan disiksa oleh Allah. Kama maqa'adzalika al-Qarun min Bani Israil. Seperti halnya yang terjadi pada Qarun biyen ya orang gelem zakat, mencegah untuk melakukan zakat. Jadi sebelum ia mati pun dia disiksa oleh Allah. Orang nunggu sok ben mati, orang nunggu sok ben kiamat, orang nunggu dia kubur. Tapi sebelum ia mati pun dia disiksa oleh Gusti Allah. Qala Allah Ta'ala fa khasafna bihi wa bidarihi al-ardha wa qad warada anna al-mala alladhi la yuzakka fa khasafna mangka ngeblesaken ingsun bi kelawan Qarun bidari kelawan wa bidari lan kelawan omah Qarun al-ardha ing bumi. Terus Allah fa khasafna bihi wa bidarihil ard mangka ngeblesno ingsun lawan Qarun serta harta-hartane ing dalam bumi. Jadi tertimpa tanah. Jadi ana istilah saiki nek wong menemukan suatu harta dianggap harta karun. Mergo dik biyen ana critane ngoten. Qarun sak harta-hartane iku tertimpa tanah. Mbah nendi parake wis ilang. Iku ing dalam donyane. Dan nek setelah ia mati, setelah ia ning alam kubur. Ngapan warada lan teman-teman kok apa annal malas duwane arta. Alladzi kang la yuzakan ora sing zakati apa mal. Yutamatsalu iku den rupakaken apa mal isahi kedue wong sing duweni arta mimma tifil qiyamati. Ing dalam mauqif dina kiamat hayatan ing ula azimatan kang gedhe. Kaya bawa kemudian kalungi pihak lawan hayah apa ono gulune sahe. Ana keterangan nek sak temene harta yang mana harta tersebut tidak dizakati ketika di dunia, maka soalnya ing dalam dina kiamat harta tersebut sing ora dizakati iku akan diserupakan seperti ular sing besar, maksudnya kanggo sing pemilik harta tersebut, dan ular tersebut akan dikalungkan kepada leher sahib, lehere wong sing mempunyai harta tapi tidak mau dizakati. Qalat ngendika sinan Allah Ta'ala sayyutawaquna ma bakhilu bi yaumal qiyamah. Sayyutawaquna bakal den kalungi sapa wong sing medhit-medhit ma ing perkara bakhilu kang medhit sapa wong bi lawan ma yaumul qiyamah ing dalam dina kiamat. Dewe Gusti Allah, wong-wong sing medhit iku sampeyan ing dalam dina kiamat bakal den kalungi merga ndek medhit ora gelem zakat. Cara mana ngoten?
Apa sih sing dienggo kalungan ya iku mau harta-hartane sing ora disakati dan nantinya akan diserupakan seperti halnya ular, menjadi ular. Contohnya hartane akeh kuwi sampeyan dina kiamat menjadi ular. Wa qala alaihi salatu wassalam ma min sahibi dhabin wala fiddatin wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.